Halo investor sing dikasihi. Komunitas analitis ing tutul karo sampean sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen sampean pengin, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa ndeleng kabeh pratandha saka organisasi ing pitakonan luwih rinci. Saiki ayo nganalisa indikator dasar perusahaan saiki. Blueprint Medicines Corp, ticker MC. Review iki adhedhasar data saiki ing Juni 08, 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Blueprint Medicines Corp kalebu subkategori. Oncologi Targeted Therapy, 22 perusahaan melu analisis, sing cukup makili. Goleki solusi ing pesenan ing mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti, -8 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 0,3 terms. Yen katon ing banget wiyar, ing framework saka kabeh pasar saham minangka kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8 poin. Marang rating -8 poin kanggo perusahaan Blueprint Medicines Corp. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Blueprint Medicines Corp lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Blueprint Medicines Corp nuduhake dinamika 25,5%. Marang dinamika rega ing subkategori 22%. Kapitalisasi pasar perusahaan Blueprint Medicines gunggungipun $8,26 miliar. Kanthi kapitalisasi pasar $53 miliar, subkategori regane $1,05 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $0,34 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca $14 miliar, subkategori kasebut $14 miliar. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Blueprint Medicines ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 15,506%. Regane buku 2,381%. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori ala -1 titik. Ayahan finansial perusahaan ing analisis jumlah kanggo $0,71 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 208% saka usaha. Rating kewajiban finansial perusahaan ala banget -2 poin. Rasio nilai pasar saham kanggo laba perusahaan yaiku 0. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio badi dibandingake karo perusahaan ing subkategori ala banget -2 poin. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi iki $156 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $59 mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 14,7. Rata-rata ing subkategori punika 7,8. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet -0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $560 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori ala -1 poin. Wates dodolan -27,7%,
karo rata-rata kanggo subkategori -16,1%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori tolet -0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 9,155%. Iki 69% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai organisasi padha karo $12.722.000. Lan ing subkategori $7.512.000. Evaluasi ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai $239,900. Rata-rata ing subkategori $155,900. Evaluasi laba perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet -0,5 poin. Bagian revenue perusahaan saben pegawai $866.000. Subkategori $968.000. Sales saben asesmen pegawai dibandingake kinerja perusahaan ing subkategori Passable -0,5 terms. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 9,1%, dibandingake rata-rata kanggo subkategori 8,3%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 76% kanggo perusahaan Blueprint Medicines Corp. Kanggo subkategori, tingkat iki 65%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $128. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $132. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo kabeh wong, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi evaluasi simpenan lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinnet. Adhedhasar asil analisis sekuritase Blueprint Medicines. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan ing penurunan ing $127.85 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup kurang. Pambiji perusahaan ditindakake kanthi pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 109,96. Mandeg mundut disetel ing 145,74. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 08 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker MO bakal dadi transaksi tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Urutan kapindho ditutup ing rega pungkasan. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.